Kita goyang Taman Juruk. Yo Taman Juruk yo. Ayo Bu, munggah no. Asoy. PTS lagi. Pemuda Tanon Selatan no bos, kompak. Hadiah mas ning kutoso ayo jentit ayo bu apik bu sae niku ayo ning kutoso dari BTS sasat dowo Tanon Selatan banyu bengawan sing ora cahya ning bulan andane yo resewu dien angger gugatan goyang ayo wayahe sulak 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 mung sarwa ono yo terima kasih bosku matur suwun. Directing, terima kasih Mustika Multimedia, thank you bersama C Sara CNR Pro Jentina Gorong Gorong Wayai terima kasih masku jangan singgih ke janji.